Kowe kudu metu dina iki. Iki requeste Pak Paryo iki kowe buta gedhe kudu kon ngetokke sore ngono. Iki wis ditokke sore wis sah iki. Soro apa sore? Sore. Wis sah iki. Nek mau Pak Paryo ki request piye? Kowe engko nek iso koprol ping 20 arep ditambahi 500 jarene. Apa iya? Mula kudu iso koprol. Ngono. Lah napa saged buta sementen gedene kok dikoprolke ping 20? Lah nek ping pisan apa ping pindho ngoten nggih saged. Lah nek 20 lah ya tangane napa nggih kuat. Ya mbah piye caramu kudu iso. Ngono. Kono dikoprolke sik ya. Nggih, sak iso-isone. Ya mlaku lononan koprol sik. Nggih, sedika wis akan dawuh. Minangkani pamundhute Pak Paryo. Buta gedhe dikoprolke kok ya iso. Gak semene gedhene. Lah iki sundul ngene kaya kenek gitu. Ya dikoprolke ya nglegani sing duwe omah. Ya sindene mikir dicekel dihitungi ya ping 20 ya. Ya koprolke. Iki upama dalange ku bisik apa ora entuk lho nggih. Aku ngelaki le. Bedangku ndi le? Jokineh le. Es teh. Apa enek es teh? Sak teko. Kok jojo tekone tok. Yo dikoprolke ping 20. Sorai. Sik tak donga sik. Bismillahirrahmanirrahim. Debak bosok leyak-leyak. Kaki danyak iki danyak. Rancang iki. Amin. Wes gek tang dikoprolke. Ora usah kesuwen. Ya, sik tak notot sik. Iki bobote 30 kilo ya. Ora nganti merucut tibane dalange gor aku. Ya, koprolke sik ya. Sindene siap? Siap. Oke, hitungi 1 2 3 ne ya. Ya, koprolke. Sik tak nyemet udut sik. Mumpung dikeki rokok Pak Paryo. Rekku dilempok colong. Batuk barang. Rokoknya leret toh. Duwe lara mengi udut barang. Gage nek tang dikoprolke. Wis ora alasan ae. Tek ngombe tek udut kok njaluk madang lan kok. Ayo gage. Ya. Wes iki. Yo, koprolke ya. Ya, sindene mikir cekel sik. Mike dhewe-dhewe cekel. Mik. Siap ya?